ba'd sab'atu abhur wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurim ma nafidat kalimatullah innallaha azizun hakim. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahidah innallaha azizun hakim. Walau anna ma fil ardi, walau anna diparil sak temne apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Rupane min syajaratin yaiku rupane misale wit-witan kabeh nek bumi. Iku diparil kok aklamun, dadi pira-pira pena, dadi pira-pira pulpen, kowe alat tulis. Umpama kabeh sing ning bumi, segala tetumbuhan dadi alat tulis. Wal bahru lan utawi segara. Atfun niki Imam Suyuti iku keyakinane macane wal bahru ya, tapi nek kira kita macane apa? Wal bahru. Atfun iku diatofno alasmi inna ing atase isime inna iku yamuddu. Iku dadi dawa. Maksudnya dadi dawa iku dadi mitet, dadi napa? Mangsi. Dadekno mangsi, aduh, angel temen. Mari wong Jawa ya, jadi ono bahasa Arab pun nerangno wong Jawa iku kangelan. Sampeyan nak manani mitet yo. Mangsi, nak madat. Duwe ya. No manani madat itu rahmat sing berturut-turut yo, terus wong manani gampangane iku terus duwe iku. Sekedap. Wa tausihu mutatan khabarun makhlufin. Mana di Jawa mangke. Walau anna ma fil ardi min syajaratin aqlam wal bahru. Lan utai segara yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin. Kalau maknanya setunggal-setunggal ini masalah problemnya itu Imam Suyuti itu milih maca wal bahru di atas nonton tenggone isi menawa anak. Tapi kira kita ini wal bahru ya Fatih. Wal bahru mana di situ-situ mon guys ben fair. Saya itu punya kitab tafsir Jalalain edisi kuno. Niku di mukadimah ditulis begini. Kamu kalau ngaji Jalalain pakailah harokat yang dipilih Imam Suyuti meskipun harokat itu beda dengan qiraah masyhurah. Kalau kalian dimana? Jadi ada rekomendasi dari seorang muhakkik yang dia punya sanad sampai Imam Suyuti. Beliau berpesan kalau saya menulis Quran di tafsir Nabi Jalalain itu sesuai qiraah yang saya yakini. Meskipun itu kadang beda dengan qiraah Nabi masyhurah. Karena tentu Imam Suyuti punya pertimbangan itu dianggap yang sesuai dengan makna yang beliau pilih. Cara gampangannya beliau lebih gampang mengurai dengan makna pilihan apa qiraahnya itu. Dan itu sah saja kalau dalam ilmu apa qiraah sab'ah. Makanya maknanya gitu dua kali gitu. Menurut maknanya ala Imam Suyuti walau annama fil ardi ditakdir utawa umpama sak temene apa wae kang ing dalem bumi min sajaratin tegese pira-pira wit umpama barang sing ning bumi misale wit-wit sing ning bumi kabeh iku aklamun kok dadi pena wal bahra lan umpama sak temene segara iku yamudduhu iku dadi dawa maksudnya dadi luweh apa bahar langkahi hu ing mafil ardi mimpati sawise mafil ardi dadi dawa iku kok sapatu abhurin iku kok dadi pitung laut manane abhurin pitung laut midaden tegese pitung laut sing wis dadi mangsi ya pitung laut sing dadi napa mangsi iku kok umpama kabeh pepohonan di bumi itu menjadi pena kemudian mangsine niku segara tikel napa pitu nggo nulis kalimat nggo nulis ayat-ayat Allah sing ana ning Quran iku mana fidat iku ora bakal entek apa kalimat wahi apa pira-pira kalimate Allah. Niku makna sing dipilih Imam Suyuti lan wal bahru nggih tinggal nggih dadi mubtada
ya mudu dadi khobar. Terus nopo ya ngoten pokoknya ngoten. Terus pilihan-pilihan itu penting kalau aturno, tapi yang jelas kalau rekomendasinya muhakkik itu kalau baca tafsir nopo Jalalain itu disuruh, makanya kan ada harokat edisi tahqiq, termasuk pulau ada kitab niku. Harokat itu memang pilihan yang dipilih Imam Suyuti, meskipun kadang beda dengan kiroah nopo masyhurah. Kiroah kita itu namanya kiroah masyhurah, kiroah itu Asim diriwayati Hafiz. Kiroahnya Imam Asim dengan riwayat nopo Hafiz itu disebut kiroah nopo masyhurah. Tapi di luar itu ada kiroah 6 lagi, yaitu Kisahi, Abu Amrin, Ibnu Amir, terus Ibnu Katsir. Dan mau yang paling sepuh ya Nafi' itu Qori'ul Madinah, terus ini Ibnu Katsir, terus Abu Amrin, Ibnu Amir, ya, Kisai, Hamzah, Asim. Tapi saya ngasih PAP itu Imam Sinten Asim, jadi kiroah apa? Terkenal. Tapi umpama kiroah masyhur kabeh sampean ya bingung. Perkara ini kadang nggak bisa nguraiin apa mana. Kalau pun pengalaman, kalau sering neliti kiroah, jadi pun bila salah sito, misalnya mau sito, lianna ilmu abbaru biha an maklumatihi, ilmu abbaru tegese kang den tembungno apa biha kalimat an maklumati sang pira-pira maklumat barang sing dingerteni Allah. Misalnya bikat biha kelawan nulis kalimat bitil kal aklami kelan mengkono pena. Pena ditulis bidzalikal midadi kelawan mengkono napa jenenge mangsi. Umpama kalimat, maknane kalimat iku maklumate apa? Barang-barang sing dingerteni apa iku kok ditulis nganggo mangsi sing jumlahe 7 segara. Wala bi aksara lan umpama kelawan sing luwih akeh mindalika tinimbang sapat afure. Mergo li ana maklumatihi ta'ala krana satemene pira-pira barang sing dingerteni Allah taala iku kudu mutanahiyatin ora katok. Nabu hasatamnya apa itu asis dan itu sing menangan layu jis itu tegese orang apes nabi apa sekon perkara hakim untuk sing bicara layak lucu tegese orang metu sekon apa perkara an ilmi sang ilmu ne Allah wa hikmatihi lan hikmah Allah. Niki kula warai nggih. Soale sampean kudu matur nuwun. Wis kepeksa matur nuwun mbek kula. Kula ya matur nuwun mbek kula. Mergo malam yaskurin nas lam yaskurin. Tawarai ilmu logikane Quran. Quran itu logikane benten. Sampeyan saya kita bedheki. Wong iku nyulayani janji, wong soleh nyulayani janji. Iku mergo nyulayani janji apa mergo ra iso? Enggak sampeyan jawab. Apa umat ra soleh? Misalnya kalau diutang ambek rugen 10 juta. Terus aku sesuk nyaur kowe, sesuk dino Selasa. Ketika aku ora nyaur mergo aku solehku ra sido. Pertama niat apik soleh ra sido, mung ati mulak malih. Apa yo niat nyaur tapi ra kasil, mergo ra kasil di dhuwit. Apa sing salah rugen? Lha tak saur wong ora ono. Saya takok. Yus pokoknya apapun manusia itu dhaif, kadang duwe karep ora kesampaian. Nak ngono wong mesti bodoni, soleh lan bodoni. Cuma kadang ora disalahno pangeran, mergo kondisi napa? Kondisi. Sebab itu ilmune pangeran kadang unik. Allah itu ora nyulayani janji. Mergane apa? Mergo Allah itu Al-Khaliq, zat sing nyiptakno. Tak warai ilmune Quran. Jadi ilmune Quran kadang menculak. Kenapa Allah itu gak iso nyulayani janji? Tidak mungkin. Mergo Allah itu Al-Khaliq yang mencipta. Logikanya gini. Misalnya saya berjanji, saya akan memecahkan gelas ini. Terus mau pertunjukan, mau memecahkan gelas ini. Harusnya kan gampang, gelas itu sesuatu yang mudah pecah. Apalagi saya membawa palu, mudah sekali memecahkan gelas dengan palu. Waya petak pecah, no, sebelum aku setruk. Atau gelas itu colong wongsik. Atau juga-juga ada puting beliung. Sing tukang sulape tiba gelasnya mirip. Soalnya walhasil. Jadi artinya gini. Kuncinya Allah itu dijaya, ranyulayani janji. Mergo Allah sing iso ngatur. Lah nek manusa niat apik wae kadang ra iso apik, ora iso ngatur. Nah. Lah itu logikane Quran iku ngoten. Dadi nek cara Quran ditakoki, kena Allah kok pirsa? Ya mergo sing gawe. Nek manusa gak cara roke ndak takok, "Gen kowe kok ora nak kitab rupane putih." Lah kula ndek mripat.
Manusia itu goblok. Justru dia meripat itu mari raro nak cara Quran. Tak warai utak bulat deh. Jadi bulat-bulat cerdas ya. Kue nganti raro, mereka nganggo meripat. Jadi kalau beda iman nah ini misal kalau jam ini mana bu? Jawab. Tenggeri ber. Irang. Kok cerah? Ya roh. Irang. Mereka bu. Mereka roh. Problemnya roh. Iku nak ndekne wis ado utawa trahum. Iku terus karo. Nah cara Quran gak sing mari roh iku sing gawe. Sing mari roh iku. Mulane ning Quran ana ayat ala ya'lamu man khalaqa. Ala ya'lamu ana ta ora roh sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Angger wong sing gawe ya mesti misalnya gini. Saya ini desainer atau insinyur atau tukang batu sing gawe Monas. Terus ning jero Monas iku jerone tak kei emas 1 kilo. Bariku tak lepo, tak tutup meneh. Saku saiki wis ning Jogja ning video anti takoki. Gus ning jero menara ning gone ndi? Monas ana apa? Kono masih 1 kilo ning kedalaman sekian meter sekian senti. Lah kok roh Gus kowe mudhun, sing gawe aku. Dadi sing mari roh iku gawe. Mulane Allah ngesnatno ngerti mbek gawe ala ya'lamu man khalaqa. Ana ta ora roh sapa sing gawe sing gawe. Wis ora ning kono lagi jek roh wong sing Lah nek manggo mripat angger ketutupan. Utawa kowe saiki roh tapi kowe ora sing gawe, tak akali. Misale rohen saiki roh. Nak ning jero kitab kuwi ana kertas. Terus rohen bener. Oh, bos mesti ning jero Gus Ba kitab ana kertas iki. Undine ra sing ngatur, kertas iku tak jupuk, tak bedheki. Ana kertas sing ana goblok tak jupuk iku. Lah masalahe Allah ora bakal kebodhon ngene iku ndekne sing gawe sing nentokno wong liya ora iso nguasai Allah. Dadi sekali ngendikan yo mesti sesuai. Ngedikan. Lah anak wong janji wae mesti kesampaian. Kok pas sampai nepati janji, pas ada kondisi yang tidak memungkinkan. Makanya ini penting latihan logika Quran. Kuwi kok kesuwen dadi wong bodho dadi roh mergo apa? Mergo mripat iku amatir. Jasa-jasa roh iku mergo sing enggak. Dadi mulane Quran ngestabno ilmu mek khalqu ala ya'lamu man khalaqa. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa kang gawe sapa. Dadi sing marai ngerti iku sing. Ya dadi mulane ana anekdot itu ora tenan tapi iki tamparan bagi kita semua. Dono profesor terkenal cerdas. Wis apa wae iso. Ditonggo iku ora profesor. Kepengin ngalahno profesor. Takok yo kowe kok iso. Bal diceluk. Bal bola diceluk. Terus dipemi. Bareng dipoeme mesti sing garing kan sing dhuwur sik. Terus diwalik. Bareng diwalik profesor liwat. Ini teorinya gimana, Prof? Bola basah kok kena matahari yang kering kok yang bawah dulu. Pakai profesor bingung. Teori iso. Iki ono atmosfer apa, tak ada zat apa kok yang kering yang bawah dulu. Nyerah kira profesor. Awale, Prof. Akhirnya sadar. Semua itu teori ini kok karpe apa? Mungkin ada kelembapan di atas, di bawah, udaranya kering. Pokoknya karpe apa berteori semua macam-macam praktek. Kait gandani, kalau wale. Mereka sing gawe. Kowe saiki kepengin anak soleh, ya mau kepengin tok. Nek awak gawe dolen yo. Kowe mau antel mbek wong fasik. Tapi nek awak ngersakno wong kutobat tapi opo? Mulane sirine agama iku tawakal. Sampai Nabi sing pun Kanjeng Nabi kekasih pangeran wae donga ya muqallibal qulub sabit qalbi sing roh sapa kebengi janji mak bojone harmonis esuk pegatan sing roh sapa yang sing roh sapa. Ane nggone bab tolak mandi ana ojo geman mega bojo sing begini dijimak nak maling dadi idahe panjang. Dadi mergo ora ono sing itu penting. Mulane Kanjeng Nabi nate kaya apa senenge Nabi ning Abu Thalib wong pamane sing lindungi. Tapi cara zahir Abu Thalib ning cara zahir dereng iman. Kaya apa gedhinge Nabi mbek Wahsy. Mergo sing mateni ahabban nas ila Rasulillah. Sing mateni Sayyid sinten Hamzah. Kaya apa? Tapi malah Allah ngekei hidayah sinten Wahsy. Mulane ana ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuka alaihi. Ora urusan soal hidayah iku urusan. Ane wong kaya apa saleh tetep kon ndonga ihdinas siratal mustaqim. Terus kon ndonga ya muqallibal qulub tsabbit qalbina wa ala dini. Kowe oleh gedhe wong munafik
Makanya orang munafik bulat tenan. Tapi pangeran dawuh ngeten. Liyas ala sadiqina an sidqihim wa yu'adzibal munafiqina. Itu ayat insya au yatuba. Kaya apa Allah gedinge wong munafik. Tapi Allah jangan ngendikan iso wae aku nyesal munafik. Insya anak pas aku karo. Tapi iso wae au yatuba. Lane kabeh wong alim mesti ngepek. Wong gedhe wong nemen-nemen ra iso. Angger gedhe wong nemen-nemen ra pati ngalim. Mergo ora ono ayat sosial sing Allah gak ngeper mesti ngepek. Ayo wa yu'adzibal munafiqina in sa'a au yatub. Tidak soal munafik sing mbok gedhi mesti disiksa Allah. Jare sapa ya insya Allah ngersakno, tapi soal sing dikersakno to. Ini penting kula atur. Jadi nah kenapa Allah bisa gitu? Karena Dia yang menciptakan, sementara kita menuruti gedeng sing iso ngatur dunya. Nah, itu wong alim-alim gak disikap jelas. Malah dinyem wong Islam ajaran. Gak tegas. Gimana ini? Masalah sosial gak tegas. Kon tegas bingung, gini ngajine khatam kira khatam. Dalam banyak hal kita tidak mungkin tegas karena masalah-masalah hati itu piye oleh menegas. Wis saiki seneng aku, sesuk iso wae ora. Somen seneng meneh ora meneh kumat-kumatan. Bumi istighfar nangis, bar isuke wis jelalatan meneh. Bar delok wong wedok wayu istighfar nangis. Lho, bar wiridan malah mlete. Nah, dari Imam Ghazali ini wonten cerita ngeten. Beliau termasuk perawi riwayat innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Terus beliau mengkiaskan innalil ibadati ya tuhyanan katuhyanil mal. Kue jajal lah wis. Kue tahajud terus nganti 2 minggu. Poso terus nganti 2 minggu. Sawangane ngongkon wong terus berhak. Mergo kowe iku saleh kono ora saleh. Tapi kadang ana wong ra saleh, iku malah senengane ngitmai wong saleh, mergo ngrasa nakal dadi kepengin ngitmai wong saleh. Tapi nek ngrasa saleh kok berhak ngongkon wong liya, lho jare ibadah nggo pangeran kok saiki kok mlete-mletenan anggere wong bedidang ditingi kok. Jadi makanya ibadah itu punya tuhyanan, punya keangkuhan sendiri. Ilmu juga begitu, punya keangkuhan. Misalnya kalau ngeten kula janjian mbek Ruhin, wong kula kecelok wong alim gurune. Nek Ruhin nyulayani aku ra wong nyalahno, bocah dikongkon guru kok. Tapi aku nyulayani Ruhin, sepurane kan ra sida, mboten napa-napa. Artinya kealiman saya ini mengesahkan aku nyulayani. Janji wong kelakuan kok ngono. Ngene innalil ilmi tuhyanan katuhyanil ilmu itu punya keangkuhan, punya kelanjutan kaya lanjute wong sing duwe. Nah itu malah wong alim-alim terus tertutup cara ngongkon santri ini. Kula mbek alumni ra tau ngatur-ngatur. Mergo kuwatir tuh ya. Kok nak ngatur wong ora nuruti terus tersinggung. Tapi nek dene diaturi ra sida kok urane jeng yo ra sida kula beres. Ini kan keangkuhan. Ibadah ya sama. Jajal kowe nak ra khotbah kan biasa turu. Jajal kowe sing khotib. Gak ngergani wong ora khotbah turu. Lah wingi kowe pas posisi mustama ya kok turu. Kelakuan kok ngono. Makanya apa innalil mali tuhyanan katuhyanil mal. Innalil ilmi tuhyanan katuhyanil. Mane terus Allah supaya kawulane sing saleh-saleh ora sombong diajak, termasuk diajak sak Rasulullah mawon gak dikai otoritas memberi nopo hidayah. Mau nunjukno iku ana wong disayang Nabi cara zahir Abu Thalib niku mboten wong. Meskipun kita sebagai orang yang mahabbah keluarga Rasulullah, kita darani Abu Thalib itu mata alal iman. Cuma cara hukum zahir dihukumi tidak nopo mukmin, tapi hukum hakikat hukumnya mukmin karena dia tasdik, cuma tidak melafadzkan. Padahal iman itu mujarradul tasdik. Kalau ini malah masalah Abu Thalib dan sampai gak salah paham. Abu Thalib itu kan pernah bersair begini, walaqad alim tu bi anna dina Muhammadin min khairil adyan. Tak terus laulal madam matu au laulal malamatu au madam matu Quraisyin. Andai kan saya tidak takut dikritik orang Quraisy, tentu saya akan ikrar kalau Muhammad itu Rasul. Terus ulama khilaf, apakah iman itu wajib melafadzkan 2 syahadat? Apa 2 syahadat ini hanya untuk al-ijra' lil ahkam ad-dunya? Iya. Kalau iman mujarradut tasdik, orang nggak melafadzkan syahadat pun kalau hatinya tasdik ya jenenge iman. Cuma karena dia nggak melafadzkan syahadat secara zahir kita perlakukan sebagai orang kafir. Artinya kalau mati ya dikubur di makamnya non-muslim. Paham ya? Jadi pelafadzan syahadat itu hanya untuk menjalankan hukum dunia. Juga sebaliknya orang munafik hatinya kan tidak iman, tapi dia melafadzkan 2 syahadat. Berarti kalau mati ya kita pendem, kita sholati. Tapi hakikat dia indah tidak mukmin.
Ini sudah masalah-masalah yang butuh detail ya. Tapi saya baca di kitab-kitab memang seperti itu. Tapi kita ngomong saja secara zahir Abu Thalib itu tidak mukmin. Sing dadi asbabun nuzul ayat innaka la tahdi man ahbabta. Tapi Wahsy sing digedingi Nabi mergo ngapunduti Said Hamzah menjadi mukmin. Sono ayat laisa laka minal amri napa syai'. Niku ora urusan Muhammad. Soal wong tak kei tobat atau tak siksa. Mari kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula aja kulino men fonis-fonis. Yen ora cocok wong wis biasa iso wae jancuk kakeane iku luwih ringan lah. Sementing gak dadi udul. Timbang ngecap-ngecap iki kafir iki gak usah. Kok nak miso kan wis biasa, siji koyo ora nabi wae ya pantes wae. Nomor loro kita ya dadi wong belah wae bisa-bisa. Teng daerah kula Panturan niku miso niku mboten F. Kalau pancane akrab atau ketemu kakeane lagi ketok. Jadi kok wiridan. Ya wong sampai kancane akrab atau ketemu misalkan kakeane lagi apa? Gitu. Sing dicek urip tak kono dicek. Mbok mulai daerah Jawa Timur. Malah parah men. Ketemu kancane takok anak piro? Ora usum takok anak piro. Saiki takok bojomu piro. Padha kajine padha kiai ini. Kayak itu kan cangkem-cangkem ngeten iki kan kultur mawon napa? Napa kultur? Jadi wong belah itu iso aku gak bukti gedeng, pancen wis wiridane ngoten niku. Itu kan tapi nak ngecap ini terkait agama. Saiki biasa wong ngecap wong bid'ah iku nentang Kanjeng Nabi. Sing niat nentang Kanjeng Nabi iku sapa? Wong ora nglakoni sunah Nabi, ora niat tentang Nabi, ya wis pancen ngono. Kaya saiki kowe nyulayani janji. Terus niat tentang Nabi, kowe ra jenggoten niat tentang Nabi, kowe ra cingkrang niat, ya ora ono niat tentang, ya ora roh wae. Jadi jarang perilaku orang mukmin itu diniati tentang apa? Kanjeng Nabi. Nak salah ya salah wae diakoni Rabbana dzalamna apa? Jadi kalau balik malah ya, jadi sing darani kalimat wa niku kodok dari pangeran. Utawa ilmune pangeran sing al-muhib, sing liputi kabeh mulai langit bumi digawe nganti ila yaumil kiamah, nganti ilama la nihayatallah. Iku sawise kiamat. Misalnya wong ning neraka iku Allah ya roh datane. Kapan iku dintas, ana sing ra dintas, ana sing lawas-lawas. Iku umpama maklumate Allah iku ditulis nganggo segara dadi pitu, dadi mangsi, iku manafida kalimat. Jadi niki wis amalane terus wonten wiridan wa kate sing kula ulangno sampeyan alhamdulillah bil almizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal aras. Terus Kanjeng Nabi ngendikan subhanallah bihamdi adada wa khalqihi. Misalnya Allah itu maha suci sejumlah makhluk yang dia ciptakan. Wa ridha nafsihi. Kenapa ada adada khalqi? Misalnya begini. Orang itu mesti ngeluh, kena apa sih ning dunya kok ana tumo misalnya. Ana ketombe. Umpama ana ketombe kan penak. Tapi saiki Allah gawe ketombe ngrezekeni wong piro? Ana pabrik sampo, nampung karyawan piro wae. Ana artis wayu ngiklanno sampo wis dadi duit. Ribuan karyawan bekerja nopo sampo, toko-toko jual sampo. Iku barokah Allah gawe. Barokah kok gawe ketombe. Barokah ora usah takok pangeran nak gawe mesti akeh gunane. Terus terus kowe luwih seneng sumur timbang bisi ora iso. Sumur pun bersih. Tapi cara wong kono anggere gede sumure gede pecerane. Lah misalnya ana sumur ana peceran terus ya nganggo. Tapi nek peceran wajib kok gedhinge terus kabeh adus peceran mergo ono hikmah. Ya ora usah ngono. Tapi nek ana sumur aja kok anti peceran. Nah sisane buak ning endi. Nah, kira-kira perjalanan hak ambek batil di mata Allah seperti itu. Yo serasa jero-jero. Nah takoki sumur piye? Suci. Peceran piye? Hukume najis. Nak ngono nak najis ora usah ono barang najis, terus ora usah peceran. Kuwi iso jawab pertanyaan. Iku latihan ilmu hakikat. Tapi ke hakikat terus ya syarat. Gendeng. Ya biasa wae tak peceran hukume piye? Najis. Nah, najis piye wajib diduwi, mosok ape turune peceran. Tapi takoki peceran penting ora yo penting wong sumur kok ora ono. Lah terus piye? Ya piye mulai dhisik yo jero-jero. Seneng kok takok sing ora penting. Jadi kalau niku lah maklumatnya pangeran ngoten, melane kados madzhab ahli sunnah wal jamaah itu kabeh ning dunya ku kersane Allah. Kira usah takok kena apa gawe maksiat. Pangeran kok takoki, sebenarnya tak takoki. Yo cangkeman iku wis nglama, takok tok iku wis nglama. Pangeran kok takoki. Mane kadang pangeran ngendikan la yasalu amma yafalu wa hum bisa.
Itu contoh paling gampang ya, kalau nyontok berkali-kali ini karena urusan iman nih. Sampai harus seperti saya dalam hal iman karena ini yang ada syaratnya. Saya punya rumah, saya punya rumah. Kemudian di rumah itu saya desain ruang tamu. Ada sofa, ada AC. Paribasanya ono telek cecek tarsi karena ini ruang tamu. Semuanya steril bagus. Terus di belakang saya bikin MCK ada macam-macam. Yang ngisingi neng kono, nguyah neng kono, nak ono klambi kotor bak ya neng kono. Ya sudah nasibnya dia ya sampai tenan, podo-podo tanah. Ya wah nasibnya tanah neng araf disaponi terus nasib kami tinggal buah-buahan teh, WC macam-macam. Oke itu yang punya saya. Terus suwe-suwe kamar tamu iku mlete, mau mulya aku diresiki terus kowe iku apa? Terus aku sing di omah ngrubah, dhisik omahku madhep ngalor tak rubah madhep ngidul, sing WC tak dadekno ruang tamu. Sing ruang tamu tak dadekno. Aku dolim to ora nguwekku. Gak jawab aku dolim to ora omahku dhewe. Nah kira-kira seperti itu Allah ya falu. Nah ya sing saleh didadekno dolim ning akhir hayate, sing dolim didadekno saleh ning akhir hayate. Mulane berhubung kita tidak yang menciptakan, kita mau arep kepen husnul khotimah, tapi ra iso nentokno. Mulane kon donga ya mughalibal qulub sabit qalbi ala dini. Kira iso ngandalno solehmu modal opo. Mulane latihan ikhlas. Mulane kula mulang ae kon ngatur sampean rawani lho. Iso ae sampean luwih mulya timbang aku. Meskipun kemungkinane bono ora pokoke ngono. Go meten-meten ben kula ora ujug iso wae sampean luwih afdal timbang aku. Semono beda ujug. Saja to nek ati kula tenang to ora iso. Pokoknya gue bilang ujug wis fala tuzaku anfusakum wa a'lamu bimanit taqwa. Wong ora usah sok suci, sok bersih Allah piyambak. Sing paling kersa ndi sing paling. Makanya kalau bolak-balik cerita ada wali itu sholat di sof awal terus. Kalau kita ditanya sof paling baik sof mana? Sof awal. Ketika si wali tadi merasa jadi wali karena selalu sholat di sof awal, pengiran dijawab, sing jadi wali menang, ono sing sof paling gurih. Nah sholat itu paling gurih, cek ini gurih pager. Terus ditanya, kenapa itu jadi wali? Ini tak kok bisa jadi wali nak sholat gurih pager? Aku isin, susah aku akeh kok sholat gue ngarep, kau yang mau bersih gue. Jadi baru kayak tawaduk itu deh. Aku udah tiru. Nah, gue tahu tak kok cara syariat, soal paling abdul ya paling. Tapi nak tahu cek video ni kok radit tu soal kok. Karena kalau gue gurih, tarik soal terima min, karena kalau aku para itu. Kena ngalim ke sunatan soal gurih, berimamnya mari runtuh paham ya. Nanti aku fiturnya hukumnya. Jadi tidak mesti. Abu Yazid Al Bustami wah terkenal, sampai orang Jawa kasih jadi Bustami. Itu dia itu tahajud terus. Sampai dia itu merasa orang paling top. Terus dia pengiran dealing hadis suara tambah. Ini ada di kitab Al-Farid Al-Mustar karangan Habib Zain bin Smith yang disadur Habib Ali Hasan Bahar. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami ini kena buat tiru. Kalau lah dia niru nih, tiga janut kulit. Tapi orang takdir ya Abu Yazid, gue sholat aku terus itu perkara wedi aku. Jadi aku ibu anggap apa? Saking wedimu tak siksa terus sholat terus istighfar terus. Lah sing Abdul koyo kula sinten sing turu kok saged. Dene nganggep aku apian, lan ditinggal turu. Lan aku yang nganggep aku iku amen nyala-nyala neliti. Lan iki wedi aku terus sholat terus. Nah iku gak nganggep aku iku apian, lan terus ditinggal. Jadi kowe mbek iku padha. Nah aku itu makome sih iku sing itu. Jadi kowe aja niru aku, Pak. Kowe mau niru-nirunan, plagiat. Nah kula asli ro kitabe dadi ini. Lalu kula nu jarang tahajud, ono ilmu. Aku jarang tahajud terus ana ilmu, ono dableke, yen ra duwe ilmu dablek terus ra tahajud, beda. Tak baleni malah ya aku ra tahajud ono ilmu. Nah sampean gak ono dableke terus gak aku kriminal. Jadi orang beribadah itu misalnya ibadah terus, kadang-kadang merasa Allah itu detail kayak polisi, kayak KPK, kayak repot. Makanya kadang ibadah yang wajib-wajib, wiling-wilingan Allah itu Rahman. Tapi kadang-kadang ibadah sunnah, enak menawa nambeli wajib sing babak belur. Tapi aja terus. Itu para wali-wali Allah. Nak golabat alaihi haibah, nak lagi eling haibah pangeran sholat terus, ibadah terus.
Tapi nak eling jamal wa rafatullah ninggal ibadah sunnah. Eling ini kan Allah iku api. Lan wali atfal. Dadi wali kono wali autat, wali aktab, kono wali napa? Atfal. Atfal wali sing kok cah cilik. Dadi nganggep pangeran wapian koyo wong tuane cah cilik adolanan. Gak tau mikir masa, mulai mangan. Berkelabi rusak, terus udah kok bar wis. Pokoknya ra mikir. Nah, itu wali atfal. Soalnya ini dunia udah nera mikir, ngono pangeran api kan tak pikir bareng. Mulai dhisik sing ngarep dunia pangeran sing ngurusi dunia pangeran tak tinggal suruh wong sing ngurusi kok repot. Iku wali atfal. Tapi gue daftar ra iso, caci lek seneng rondo. Ra iso, ke daftar wali atfal ra iso, caci lek seneng duwe. Jadi kena wali atfal tenan syaratnya aja seneng rondo, aja seneng duwe, aja seneng pangkat. Terus manjat tok ke pangeran. Wong caci lek. Tapi kue daftar wali atfal raiso cilik jelalatan rawong ayu kan rawuh aja cilik rawong ayu apa daftar wali autat patok ibu iku sak kedepan ora tau eling liyane Allah lara mlebu wali aktor wali kutub syaratnya hafal Quran hafal hadis mujtahid ora tau mangan riba wis tak mlebu meneh mlebu apa saya usah daftar pokoknya Gus Wargo bifadillah pokoknya Gus Wargo aman ya jadi kalau suwon pokoknya latihan jadi ilmu Quran itu benten di ilmu manusia jadi nak cara Quran uang itu ranyu layani janji itu mergo kuasa tapi nak manusia kepengen nepati wae kadang ra kuasa jadi ini ora tep eling-eling jadi Allah niku mulane dari Imam Ghazali kita ini fa'il ning gone Quran misalnya isnadul ilmi ilal khalqi mau ala ya alamu man khalaq ana ta ora ngerti sapa man wong khalaq dadi sing marai ngerti iku kowe sing gawe saiki kowe gawe desain bangunan wis tingkat 5 lah ngisor mbok tanam misalnya pralon mbok tanam ini apa sirkulasi udara saiki kowe ra ora wae jek ora wong kowe sing gawe padahal mripatem wis ora tapi kita tetap roh, nah di gedung ini kalaunya di sini, yang saluran air di sini. Padahal mata kamu sudah tidak tahu, tapi kamu masih tahu karena ada yang menciptakan. Saiki Allah sing gawe jantungem, sing gawe nafasem, sing gawe oksigen, tentu Allah tahu terus karena yang nah kita kan pemakai tapi tidak tahu. Itu bagaimana mungkin ilmu Allah Ta'ala yang seluas itu kemudian bisa cukup ditulis mafil arti min sajaratin apa aku mau ditulis tetap manafidar kalimat pun kalau terus nanya makhluk hukum inna wa satuna wa azizun dat sing menangan ayat sisi orang apos nabi ngawa pasyaun perkara hakim untuk dat sing bijak layak rujuk ora bakal metu pasyaun perkara an ilmi sang ilmu ta'ala wa hikmati lan hikmah Allah Ta'ala ma khalqukum wala ba'sukum illa kanafsi wahidah ma khalqukum ora ana utawi gawe sira kabeh wala ba'sukum lan ora ana utawi nangekno sira kabeh sangka kubur ora ana kabeh iku illa kanafsin kecuali padha karo Allah mau nangekno awak-awakan wahidatin kang siji apa gawe wong sak donya yo padha karo gawe wong siji mbek wong sak donya yo padha wae khalqan apane penciptaane wa batalan kebangkitane mergo li anahu karo sak temne khalqu iku mau bi kalimatikun kelawan kalimat kun yo fayaku mongko ana apa ikilah kabeh sing dikersana Allah dadi ora ana bedane wong gawe donya tikel 7 cek tikel 2 cek mung sitok-tok kabeh kalimatikun ngene apa fayaku dadi kowe ora iso terus mikir apa gawe wong ribuan nak luwih kangilan timbang gawe wong sitok ora kowe lah pengenan yo padha malah kalau menurut saya begini gitu, teori gampangnya begini kalau latih sampai tak latih caranya iman yang benar ya harus dilatih memang iman yang benar itu harus dilatih sama saya kita bedai manusia kabeh sebenarnya kita kan mukmin ya tentu kita mukmin itu maknanya yo iman yang kekuasaan Allah senajan toh kita semua harus mlebu swarga gak penting mlebu swarga sementing mukmin sih mlebu swarga itu gampang fadhole pangeran jadi ra perlu mbok siapno ngamal sing nopo serius. Gampang Gus Warga gampang fadhole pangeran. Karo dene bagamu ning swarga Nabi Adam. Mau wale gampang Gus Warga, tapi mukmin itu ini latihannya sahabat Abdul bin Mas'ud. Yang penting kamu iman dulu. Misalnya sama saya kita beda. Manusia semua itu nanti kan dibangkitkan di mahsyar. Itu berapa miliar kira-kira? Anggap saja 1 miliar.
Oke, 1 miliar dibangkitkan lagi. Itu gampang nggak bagi Allah? Kan gampang. Saya itu berkali-kali ya, istikharah. Nak cara aku podo-podo kangelan pangeran pas gawe Nabi Adam. Umpama pangeran kangelan podo-podo kangelan pas gawe Nabi Adam. Bayangkan Nabi Adam itu satu manusia, di situ ada embrio atau ada sperma yang nanti itu bisa digandakan sampai sekian miliar, ditaruh di satu orang, yaitu yang bernama siapa? Adam. Lu yang gak desain orang yang nanti jadi indukan sekian miliar orang yang akan datang kemudian. Lu lu yang iku apa? Iso. Jadi koyo kue kabeh iki dhisik yo ono nang manine Nabi Adam, terus digawe sak cadangane. Lu kok angel lho. Iku wae apa iso? Mulane delok kudrat Allah Taala iku delok ning manusa. Balil insanu ala nafsihi basira. Sebagian wa fi anfusikum afala tubsir. Coba kita yang seorang bapak saja sok ben turunane ruhin piro. Padahal dia ora kepengin ngerti turunane akeh. Mergo di geger kita, napa dhuwur apa di punggung kita ini ada sperma turunan kita ila yaumil. Iku wis digawe saiki mbek pengen. Iku gak ada none iku terus piye wis ditakok saiki. Terus ngature iku piye supaya ora kering, ora gabuk. Ada yang dihentikan, ya misalnya hakim berarti dihentikan di situ. Wa ya'alu mayyasha'un apa? Hakim. Sekarang populasi manusia seluruh dunia itu kan indukannya dulu Nabi Adam. Berarti semua spermane, semua bahannya itu ditampung ning sinten? Nabi Adam. Luar. Dan anak Nabi Adam digawe gagal, yo gagal kabeh wong iki. Lah mulane apa niku? Wa id akhadha rabbuka min bani napa? Adama min dzurriyyahum dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Makanya wong ngaji be ulama bener. Makanya ketika sperma ini ada di Nabi Adam, Allah wis saged ngendikan. Jong-jong kowe sok ben iku dadi dzurriyyah Adam. Kowe ngakoni kan aku pangeran alas tu biro dikum terus qalu ini disebut neng alam dzar. Jadi manusia di alam dzar iku wis nyekseni nak pangeran iku Allah. Bareng digawe tenan roh ramene dunya kadang terus ingkar. Padahal zaman neng alam dzar niku iman. Terus kowe pun protes. Alam dzar tu khayal piye? Manusa sing saiki ana iku tentu wujude materine wis ana zaman dititipno ning gegere sinten? Nabi Adam. Gak mungkin wujud sing saiki kok tanpa materi. Lah wujud itu dititipno sapa bapake? Bapake dititipno sapa? Bapake meneh sampai ke sinten Nabi Adam. Ana ana wa'id akhadha rabbuka min bani adama min dzurriyyahum dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Alastu birabbikum qalu bala. Jadi makanya kesaksian kita sekarang la ilaha illallah itu sajane kesaksian yang kita pernah katakan zaman kita di biat Allah ning alam napa zat. Ora usah takok kok saged. Ya iso wae mulane wong tau dadi wali, tau mukasafah kok terus kowe ro. Nek ora yo saiki percaya sih, penting percaya sih. Ora ro kecangkeman. Ya mungkin sekali karena wujud kita yang sekarang wujud yang kesekian kali. Maka materi kita sudah dibikin dititipno ning sini. Nabi sinten? Apa meneh wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau punya nur yang bahkan sebelum Nabi sinten ada. Nah, itu malah spesial itu tentu spesial sekali sehingga saking spesial nur itu Nabi Adam digawe wis tawassul be Nur Muhammad. Tapi kita yang umum-umum saja pasti wujud kita ini ada materinya dan materinya itu dititipkan Nabi Adam. Berarti di punggung Nabi Adam ada berapa miliar orang? Karena mulai Nabi Adam ila yaumil ya, itu semua materinya dititipkan Nabi Adam. Makanya pertama Nabi Adam dibikin, itu Allah wis membackup dzurriyyahnya. Itu disebut wa akhadha rabbuka min bani Adam min dzurriyyahim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Terus Allah takut alastu birabbikum, kamu ngaku enggak kalau saya Tuhan kamu? Qalu dalam pun Gusti kula ikrar. Mulane terus ana riwayat nak kowe maca selawat yo fil awalin wal akhirin, kowe maca la ilaha illallah fil awalin wal akhirin. Karena semua kebaikan kita itu ya ada di zaman dulu.
Mulane kudu roh, mulane terus kiai-kiai ngelatih wong zaman azali, zaman kuno jong kowe wis ditakdir ngene-ngene. Cuma tanjisi hadis pelaksanaane saiki, tapi dhisik wis ana jenenge alam solufi qadim. Solufi qadim gamane zaman azali. Saiki wong diskusi ngono wis ra usah. Iki wong kabeh modern, tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Lah nek kok ngomong barang lopo ke masa lalu wis ketinggalan goblok ngono kok usah dokter ngomong ngono. Tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Masa lalu mesti ketinggalan lopo kok ngomong. Wong ngomong ngono banggane ra karuan. Lah masa lalu mesti ketinggalan to. Rasa mbok kongkon ya wis. Aneh-aneh, keduman kok. Terus lu kita pinter ngomong-ngomong itu, kalau nggak tertarik berurus, tapi gue yang mandok-mandok aja, sport goblok, keken, yang tatap masa depan tinggalkan masa lalu, buat tinggal, kongkong tinggal, orang tinggal ya wes, tinggalan aneh-aneh. Tapi cuma lama-lama pulang dan gue hujan mau. Kalau kadang engkar, berapa kas akhirat berdarah ini pinter, coba kas akhirat darah ini goblok, jadi gak nyata tapi serempet sama akhir. Tapi yes, rame-rame itu nyus, benar mati kabeh, udah mati ini. Terus Sayyidina Ali Subhan mati cocokan si swarga sopo. Boleh gue sing melitin rokok bisa wahyu. Ane ke dungo, pokoknya dungo tentang pengiran. Nak ning rokok itu jejer wong kafir. Wong kafir itu kecangkeman. Nah, nanti wong kafir yang menang rokok terus. Niku mun hadis sahih itu semua tafsir. Di jempen ini ono wong mukmin dosane akeh. Mlebu neraka jejer wong kafir. Wong kafir iki cek kecangkeman. Wae ke dungo muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Maafna angka iman. Kalau kowe jare iman kok ternyata mlebu neraka. Jebule ora ono gunane. Iman, pangeran gak terima. Ora iso, wong iman kok padha kowe kafir ra iso. La ja'al tuman akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmat. Tapi nek wong kafir iku gak ngenyak ganti baro. Mana sampeyan jawab iki namanya aku lho ora nang. Iku sing disebut perubama ya waddul ladina kafaru law kanu muslimin. Terus wong-wong kafir sing ning neraka iku kepengin dadi muslim. Mergo muslim dosa akeh kaya apa akhire dintas mlebu swarga. Lah pas iku wong kafir kepengin dadi wong mukmin. Lah wong mukmine dintas mergo Allah tersinggung, wong mukmin dipadana wong kafir. Ane kowe kudu jejer wong kafir sing ngenyek wong mukmin. Nah nganti wong kafir yang menengah ya ora tersinggung. Mane donga wong kafir kecangkeman. Cangkeman komentari kowe ternyata imane merono gunane. Lha iku pasti kok tersinggung. Wong mukmin kok dipadana wong kafir. Mane terus hadis qudsi Allah dawuh la ja'al tuman akhlasa li bisyahadati kaman kadzabi. Aku ora bakal gawe wong sing ikhlas nyekseni aku pangeran tak padano mbek wong sing gorono aku. Terus adkhiluhumul jannata bi rahmat. Pun kula terusno. Inna wa satuna wa iku sami entar sing midhanget yasmaul tinsim midhanget sapa wa taala kula masuk ing saben barang-barang sing iso dirungono. Basirun turut sing mirsani siru sing mirsani sapa wa taala kula sore ing sekabehane barang sing iso dipirsani. La yasghulu ora sing maca la yusilu sami ora nyibuno ing apa sewen perkara ansen sange perkara liya. Alam tarono tarangan sira ta alam sira ngerti sira yang mukhotoban iso wae sing kena dihitopi. Ana wae satu nama taala yuli jung lebono sapa taala khilu sing lebono sapa taala alaila ing biji finar ing dalem turino. Wa yujulan lebono sapa taala ana ora ing rino khilu sing lebono sapa wa ing arfillah. Faiz itu mongko dadi tambah pukulan saben-saben suci minggu masang lain lan nahar bima kan perkara nakaso kang dadi kurang apa mam nalakori sange liya. Kados saniki ini kan wektune Bu. Saniki rino begini suwe iki kok. Sisani suwe rino itu. Saniki kan mundur sedang. Pokoknya agar rinane suwi berarti begini dikurangi, agar begini suwi berarti rinane dikurangi. Tapi yang beberapa daerah ya wonten sing rino nganti 3 wulan, kados teng Denmark itu ada masa rino itu 3 wulan. Nah tengene kutub berbulan-bulan malam, rasanya ini wis tahun ping pira. Lah itu kabeh wis kersane apa wis diatur sedemikian rupa. Wa sakhara lan ngatur sapa taala asam saeng srengenge wal qamar lan rembulan. Kulun desa saben suci minuman nasam sulal qamar ya jri kulun apa kulun fifa lagi dalam garis dari kulun ila ajalin tumeka maring batas musaman kang dintentono. Wa ta'ala jalmu sama yaumul kiamat dina kiamat. Wa anna walan satuna wa ta'ala bimakan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh khabirun dat sing pirsa.
Kena apa dzalika bi anna wa wal haq. Dzalika te mengkono-mengkono kabeh dzalikal mazkur. Tegese te mengkono-mengkono barang kang kasebut iku mergo bi anna wa kan satune Allah taala wa ya wal haq dat sing nyata. Asal itu tegese dat sing bener-bener wujud, sing bener-bener nyata. Wa ana walan satune perkara yatuna kang ngajak kang nyembah sapa ngakeh utawa tatuna ya iklan ya wa tailan tak tatuna ya budu nanti sing nyembah sapa ngakeh min duni sanging liyane Allah iku al-batil barang sing batil manane batil itu tegese azza itu tegese barang sing ilang barang-barang liyane Allah taala sing mbok duk-dukno mesti ilang maksudnya berhala-berhala niku utawa sesembahan liyane Allah mesti ilang manane ora ono gunane wa nawalan satuna wa taala wa ya Allah wa ala yudat sing agung ala khalqi ing atase ngalahno makhluk Allah bil qahri lan maksa. Wong mlete kaya apa ya mati, mlete kaya apa ya lara. Mergo wong iku sing alidat sing iso meksa kawulane kalah mbek dhaife. Al-Kabiru dodar sing agung ya al-Timu disedat sing agung. Alam tarono torangan sira anal sulka sak temene prau. Mulai jok ngaji kula jenengan kudu iman ya ibadah paling apik ku mikir. Mergo Quran sering ngendikan alam ta'lam alam taro. Napa alam ta'lam alam taro. Ono apa iku ora mikir. Ada kados wingi, kowe maca la ilaha illallah ping 1000, ape maca ping pindho tapi ngerti maknane ya dhuwur ping pindho sing roh maknane. Piye-piye tentang kalimatul haq dikawiti ayat fa'lam, nggih fa'lam ngerti yo sira. Yo ngerti kados wingi sing kula terangno, kowe iku ngerti swarga digawe mergo bagi sing menerima la ilaha illallah. Neraka digawe kanggo sing anti la ilaha illallah. Dunya digawe kanggo persemian kalimat la ilaha illallah. Iku jenenge nganti ngerti. Nah, tapi nek mau nglafadzno tok, ijazah ping 1000 kudu waca ping 1000. Orang maca 500 wis belum rencah terusno ta ora. Wiridan kok ngeluh. Terusno ta ora, ora tak terusno ijazah 1000 tak terusno kok wis kes. Atok loro lah tapi ikhlas. Lah bangkune loro kok ora ikhlas. Ngomong sithik wae kok gak ikhlas. Tapi kula suwun sementing alam ta'lam alam taro. Nggih pokoke latih kabeh ibadah ono mikir. Kabeh ibadah ono apa? Mikir. Mikir uga gampang, ngerti latih uga. Ya misalnya wau batas cerita Zamakhsyari ulama sing berkeyakinan wong iku yakhluqu af'ala nafsi. Wong iku iso gawe prilakune dhewe. Tapi nek cara ahli sunnah wong iku kabeh dipaksa pangeran. Akhirnya Zamakhsyari itu alasannya Zamakhsyari nak wong iku kabeh terserah Allah berarti maksiat ya terserah Allah. Nak ngono Allah nyiksa maksiat iku dole mung kersane dhewe disiksa-siksa dhewe. Pikirane Zamakhsyari. Suwe-suwe niku masyhur ana anake wong alim ya rada bulet tapi bulete wong alim. Singkat cerita anake dirabekno mbek Zamakhsyari. Wayu anake Zamakhsyari senenge wong ayu. Bareng malam pengantin berjima terus pokoknya asik berbulan madu bojone mendingin mas enak mas ya enak cek kepengin cek kepengin wong enak ayo mas baleni wis ora iso jare wong iso nekan nglakoni karepe dhewe terus wong Zamakhsyari nak ngono wong karep ora mesti iso nglakoni terus tobat jadi wong ayu iso nobatno wong alim ngono kok ngenteni ra kelar baleni paham iki Imam Zamakhsyari ku tobat iku perkara kelon ra iso baleni opo ngalime ngono ngarang kitab kasyaf kalah ya mbek wong ayu. Mulane wis wis ra usah karo wis biasa wae kalah wong ayu. Wis bocah kok kalah lha iki innalillah. Kalah mbek wong ayu wis kunane dhewe. Zamakhsyari sapa sing ora roh tafsirno Zamakhsyari kabeh tafsir kitab lho kasyaf karangan itu Imam Zamakhsyari. Iki pincang iki. Ketukaran mbek ulama maksud mau bincang, Imam Zamakhsyari itu bincang, valid. Bahasa saya tahu di pikiran ini, Nabi Muhammad bin Jibril dari dia Abdul Jibril. Pikiran Zamakhsyari, alasannya Allah muji Jibril itu, innahu laqaulu rasulin karim, dzikuwatin indadil arsy makin, mutoin sama amin. Jadi Quran itu diwahyukan oleh Rasul innahu laqaulu rasulin karim. Keren kan rasulin karim, dzikuwatin indadil arsy makin, mutoin sama amin. Sama itu neng kono-kono panggilan. Jibril adalah orang yang di mana-mana ditaklui, di mana-mana ditakuti. Oh keren, sifatnya Jibril keren. Berhubung sifatnya Jibril keren, sifat itu nggak ada di Muhammad. Mulane Abdul Jibril. Musa debatnya itu wali. Oh bocah kok elek. Pincang tuh, lu ada maksud tuh ngomong pincang ngono kan ora kritik gue gak pincang. Lah terus Imam Hari gak terima lah mas, terus cara kowe ku piye? Lah iya tetep afdal Nabi Muhammad.
Lah kok iso piye wong Jibril sifate kerene ngono. Lah iya wong kerene ngono wae trimo dadi utusan. Mau kon ngurusi Nabi Muhammad. Saiki utusan mek sing diurusi ku keren di. Meneng terus sinten? Sama saya. Lah iya Jibril kerene ngono iku trimo ku. Utusan ora maksud. Sing maksud itu Kanjeng Nabi. Iya, mulane cara pikirane ahli sunnah iku justru Jibril disifati ngono nunjukno kerene Kanjeng Nabi wong utusane wae sing ngurusi wae panitiane lah kamane cara sak melek. Panitiane wis sekeren itu. Mane ngaji, enggak ngaji yo terus kowe dadi koyo sama sekali. Tobat ngenteni kelon ra iso baleni. Lha niku tenan kitab-kitab tobat zaman saya bantah-bantahan niku ra mandi perkara dene berkeyakinan annal abda yakhluqu af'alan apa nafsi kalae mergo kelon enak ngayu bareng wis seneng Mas seneng kepengin wali yo kepengin ayo ta Mas jare wong iso kepinginan ayo baleni ora iso ora kuat jare anggere wong iso nglakoni karepe wah sebule digambar tobat ya iki tobat no wong ayu ya alam taro ini sudah apa alam taala wong ben mikir dadi wa khuliqal insanu dhaifa kuwi iso iman nek sawise napa ada kata tengkoran alam taro alam napa taala makanya kalau suwun nggih iman kok sampean iman nggih kabeh ning dunya kersane Allah tapi Allah ngutus gedeng maksiat ya kita gedeng maksiat piye Allah ngutus gedeng maksiat tapi kowe kudu yakin nek maksiat ya kersane Allah lha terus logikane piye lha kowe kan takok logika kowe ku sapa akeh takok bermaya mangan terus itu kali pulau di Togo ini kisah nyata kanca kula SD anggere kok nyapu wong tuane ra gelem mama kok nyapu barang kok ya rusak meneh iku atuh kali ngene lan aku nuruti protes ngono lha aku ada mangan kok ya dadi tahe ra usah mangan ben ra usah ngising apa gunane mangan akhire dadi tahe kowe ora takok ngono paham nah kepentingan dhewe atau kecangkeman barang hukum tauhid ada kecangkeman oh banyak jatahan rokok mulane jare Kanjeng Nabi dawuh Nabi innama ahlakal ladzina min qablikum mergo kasratu masa ini di antara penyebab mlebu neraka kakean apa takwa mulane bener sampean ngaji rasa takok malah neraka kok kadang takok iku wis bulet agama ini mau diproses tapi nak takoke mergo ra roh ya ora apa-apa tapi bangkune wis do ketunan go jalalan ra roh alor ngidul go jalalan tapi kalau kandhani nggih takok itu seringnya itu menoho masyhur kan ada ulama Mu'tazilah debat sama ulama ahli sunnah ini terus tak judono ceritanya ini ada di kitab Umul Barohin juga ada di kitab Jami Usulil Auliya yang dipakai ngaji Habib Lutfi kalau ngaji itu kan master kitabnya kan Jami Usulil Auliya saya punya kitab itu dan sering saya pelajari itu kitab Qadiriyah Naksabandiyah Khalidiyah itu masternya itu namanya kitab apa Jami'u Usulil Auliya. Itu ada perdebatan begini, kata ulama Mu'tazilah. Jika maksiat itu kehendaknya Allah, maka berarti Allah itu zalim karena menyiksa sesuatu yang kehendaknya sendiri. Terjadi ulama Ahlussunnah gak jawab. Nak maksiat itu ora kersane Allah dan kemudian terjadi banyak di alam raya ini. Idzan yaqau fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak terjadi hal yang di luar kendali Allah. Nah Allah jadi rojo ora sempurna karena terjadi di alam raya sesuatu yang di luar kendalinya. Lagi pula maksiat lebih banyak ketimbang taat. Berarti setan skornya lebih baik karena menang terus. Jadi Mu'tazilah pokoknya ngono, jadi ahli sunnah ya pokoknya ngono, pokok-pokokan. Nah terus ahli sunnah tanya gini. Kalau kenyataan maksiat itu banyak di dunia, kemudian apakah Allah tersiksa karena melihat maksiat itu? Jadi Mu'tazilah ya tidak tersiksa, karena Allah itu mampu menyiksa mereka. Terus lalu Allah melihat maksiat banyak itu terpaksa apa enggak? Kemudian terpaksa Allah kok terpaksa, kemudian orang-orang bingung akhirnya Mu'tazilah. Nah seperti itu tidak usah ditanyakan kata Imam Ghazali nih bab Kitabul Qada wal Qadar. Kamu pokoknya semuanya gedeng zino, gedeng maling, gedeng coba. Ya wes tetap gedeng banyak maksiat kon gedengi pangeran. Tapi kira usah komentar. Nah itu kersane pangeran. Nah kowe ora paham, yo nganggo analogi kados kula contohno kowe nak gawe sumur iku saiki gawe ceren gawe jawab wae. Kowe nak gawe sumur iku gawe buangan peceren. Gawe sing gawe sapa? Kowe. Terus kowe darani mandani anak emcung peceran berhubung sing gawe aku ya kowe turun ning kono ora apa-apa kowe sarap ta ora mrene. Enggak jawab wae ben sitok-sitok ben tok ketemu.
Harap kan tetep kayak ngomong coba para peceraian najis. Apa terus para peceraian gaweane terus gak apa-apa cung yang peceraian itu ya gaweane bapak. Lah ya paling gak kowe paham secara analogi ngono maksiat di kersane Allah tapi Allah berhak ngatur dunya aja parek-parek maksiat. Paham? Paham terus. Ya mulane iman khairihi wa syarrihi minallah. Wong itu ngaji ben ngerti. Ojo koyo Jamak Sari tobat ngenteni wong ayu. Tapi untung dene. Gelem kan kita tobat nang wong. Wah, ayo anak kiai bisa. Tapi bapaknya kok nyejarat. Paling Jamak Sari ra iso baleni gitu. Dirabeno anake gelem sama saya. Tapi yo akhirnya wong alim kondang lihat kalah mbek wong ayu ngono. Padahal sapa sing ora kitab wis sinten? Ya masa ning dunia tafsir itu keren kita ono kasyaf napa? Kasyaf maknane kasifun sing buka, kasyaf banget buka itu. Jadi ini promosane kitab kasyaf. Kitab sing banget iso membuka semua takbir ning Quran. Keren kan? Jadi sambil wong percaya be kitab napa? Kasyaf. Kok kalah be wong ayu. Kon baleni ra iso. Jadi ahli sunnah kepeksa. Itu dia tahu di pikiran dipasut lo terus nih jeding tiba terus pincang lainnya Jamak Sari itu pincang gara-gara dipasut no wali dia tahu kepikiran nak Jibril itu afdalu min Muhammad mereka Allah nyifati Jibril innahu laqaul rasulin karim di quwwatin indadil arsy mati ini cek mutoin tamat di mana-mana orang tuh takut Jibril berhubung sifati Jibril lebih keren terus dia pikiran luwe afdal dibanding Kanjeng terus dieling nabe ulama, kowe nak ngaji aja ngono carane. Ya wong kerene ngono wae trimo. Terus bocah kok ngono. Menang deh. Pasuk mah. Pas tiba dene pincang terus sampe kado ulama liya kok ndungakno, "Mo anjen adone dia pincang." Wong kok ngono. Terus berarti yo ora. Ya tapi ulama kowe cuma melok padha ulama wis semua wis ben ngono. Inna fi dzalika alam tarono orang ngerti sira nafsu kaing satu menit perahu ai sufuna tekse perahu itu tajri kula mako ful fil bahri kini matillah lan mati liuria sebab merono sapa wa taala kumeng sira kabeh ya mukhatabin wong sing dikhatib kabeh beda jika lan kono-kono kabeh men ayati sing berupa ayat Allah saiki ana perahu kapal gedhi-gedhi kok iso terapung ning gone segara kabeh iku bukti kekuasaane soal manusa mikir iso terapung mergo ngene yo manusa iso ngono yo kersane Allah. Materi yang dipakai juga kabeh ciptaane Allah. Jadi soal manusa duwe teori harus pelampung, kalau pelampung enggak bisa ini karena air lebih berat ketimbang ini. Iku ilmu kabeh yo kersane Allah. Materi yang ada di pelampung juga ciptaane Allah. Manusa ora mau kecangkeman ngomong ngono ae. Ada rahiman terus karepmu piye? Trimo ngomong, nasi ini gunanya gini. Nak mangan nasi waras. Nak kakean mari zat gula karena nasi kandung zat gula terus ngrasa pinter. Ya sing gawe zat gula iku yo sapa sing marai iku yo sapa kabeh kersane Allah. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalam kono kabeh ayat nyektine dadi pira-pira ayat ibarat nek dadi pira-pira napa ibrah dadi telodo liku disubari dadi wong sing saben-saben sing banget sabare nyabari an ma'asillah ngeduwi sangka maksiat Allah sabar ngeduwi maksiat Allah sakuren tur akeh syukure dinikmati maring nikmate Allah taala. Wa idza khasyahum lanalikane ngrungkepi ku mengepung ing wong akeh ala tegese ngrungkepi al kufara ing kufar apa maujun gelombang sing gelombang mau kadulali koyo gunung-gunung sing gedhe misale kaljibale koyo dene gunung Allah cikang tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang ana ngisore jibal utawa tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa mintah dia sami tuzilu kang dhewe yup-yupan apa mintah dia utawi tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang sanisore napa jibal ge sami da'au mongko padha donga padha memohon sapa ngake apa ing Allah mukhlisina kale murnakno kabeh lagu maring Allah adina ing agama ayat doa sing murnakno ing donga bi ayun jiar utawa yunat jiar nggih sami tengene Quran kadang falama najahum kadang falamaan jahum berarti anja yunji nak najah yunat ji wae Quran sering kadang qulillahu yunatjikum minha kadang yunjikum wae sami niku tak diae sami kadang najah kadang apa yunji
bi ayun jahum gambara atau nyelapno sapa taala gum ing wong akeh layat guna tegese ora ndonga sapa wong akeh mau sertane Allah wa ing saliyane Allah. Ketika mereka dalam keterpaksaan, nyatane dongane muni ya Allah, ora mungkin dalam keterpaksaan ning tengah laut muni ya hubal ya lata, ngerti nek iku trimo watu. Tapi falaman aja mengosmansane nyelametno sapa wa taala gum ing wong akeh ilal bari maring daratan. Kami mongko setengah saking wong akeh muktasidun utawa wong sing nyakang. Nyakang mutawasitun tegese tengah-tengahan binal kufri wal iman. Cara Jawa nyakang, tengah-tengah. Darani kafir, ora kafir, darani iman. Ora iman. Cara mriki no. Kak koyo godhok tilo ora mateng lho. No? Moga le soe kafir yo ora iman yo ora. Pinter yo ora goblok yo ora. Wong ngel-ngelo wong. Nak tuwak kok koyo wong pinter. Tapi bareng kon jawab pertanyaan dhewe ora iso. Jare pinter kok ora iso jawab pertanyaan dhewe. Tapi bareng iso mojokno narasumber ngrasa pinter. Oh narasumber tak takoki iso jawab. Lah kowe dhewe ya ora iso kok ngaku pinter. Ya kowe tak warai nek dadi narasumber. Ono wong takok iso mojokno narasumber bangga to ora? Bangga. Wis apa narasumber tak takoki iso jawab. Narasumber darani goblok. Lah kowe ya goblok pisan ora iso jawab pertanyaan 6. Paham? Padha gobloke to kan. Iku wong mogol. Pinter ya ora, goblok ya ora. Muktasidun iku wong sing tengah-tengah. Mutawasidun sing tengah-tengah benal kufri antarane kufur wal iman lan antarane napa? Iman. Wa minum lan setengah saking akeh bagian nek ana sing ijek tetep ala kufri ngatasé kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri bi ayat ing ayat-ayat kita. Wa minum lan setengah sing ayat alim jauh te selamat menal mauji sanging gelombang sapa ila kulo khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidro, hodar ini saya agak cidrani. Nopo bodoni loh, bodoni sing sering jadi watak ini jenenge hodar. Kafir entar agak kafire, ngafire nelini abillahi maring biro-biro nikmate wa ta'ala. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlul Makkah tegese ahli Makkah zaman niku. Zaman niku Quran turun nangger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa Makkah. Lan sakniki nggih sinten mawon. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa niki ahlul Makkah tegese maknane penduduk Makkah. Di konteks dulu yang kenal kitab Quran tentu penduduk Mekah karena ya saat itu adanya penduduk Mekah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih kitabe napa Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah. Kula jeling didhawuhi Mbah Mun. Gawe ngendikane Mbah Mun ngaten, "Hak nek ngaji tafsir nek ben alim ojo sering ngaji tafsir." Kok tafsir kadang membatasi. Dan iku dawuh Mbah Zubair. Kata si ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Kitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil qiyamah. Jadi kudu ngerti. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dihitopi ya napa kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing difitokno Nabi ya difitokno ning umate ila yaumil qiyamah. Lah kenapa yang difitopi Nabi? Itu pancen sing kekasih Allah sing wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikane cung rugen tak kandhani yo ora kenal gampang karo orang Nabi ini kok. Makane ana kok edah iki. Sama tak wari ilmu tafsir ya. Khitabun lin Nabi berarti khitabun li ummati. Saiki perintah tahajud. Kan wa minal laili fatahajjat bihi wa minal laili fatahajjat nafilatal lak asal ayat tersebut. Saiki sing dikongkon tahajud apa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing tok wahyu tentu Allah dawuhe yo ning ngarepe wong sing tok. Tapi perintah tahajud, perintah witir ya ila yaumil kiamat dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus Raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah aku sing didhawuhi aku sing dadi nabi. Ku ora karo-karuan. Paham ya? Paham tenan to ora? Yo dadi ngono iku kudu dipikir. Yo dadi sing didhawuhi Nabi mergo sing kekasih, ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Anak pangeran yo itu orang kowe, ya kenal kowe tapi kan orang perlu dawuh kowe wong ora nabi. Jadi malane ana kok idara apa khitabun nabi berarti khitabun li ummati. Mane teng fikih-fikih kesunatan tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjat. Kesunatan witir atau qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dihitopi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning nabi berarti perintah teng umat.
Faham ini kok edan ya kecuali ada khususia. Tapi selama enggak ya sama. Kados niki ya Yuhannas di ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk Mekah. Tapi ki aja terus keyakinan ini sing didawi Mekah tok, ora Mekah ora yo goblok. Rokok Quran itu apa wa arsalaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas ke seluruh apa? Manusia.